Rizal, Rizal. Pakuwang ya cesiro Mas Endar lah sumiya Pak Aris yo gemah Sikres ya Prajurit Siapa sampun siap bakar
Ketut kaca edan, ketut kaca edan, omae emplek-emplekan. Pupus gadung, pupus gadung, pupus sewang kuyung, eneng ngomati
Raka Variel, Raka Gema Antoni. Cak Pendeng. Nuriji Mas Jarot. Mereka pripun jatilane badhe lajengaken benjang napa pripun? Nggih, iki nggo nyaranani supayane kabeh kisah. Oh, nggih. Menika wonten syarat prasarana menapa Cak Pendeng? Pak Triyanto Dalasan Ibu kasuwun minggah wonten ing panggung. Oh. Ya, sepeda malih Pak Triyanto, Pak Bendol. Pak Bendol. Ugi Ibu kasuwun minggah wonten ing panggung. Monggo Ibu. Pak Bendol ugi Ibu kasuwun minggah wonten panggung. Monggo. Sing diaturi Ibu udu toren. Yuk.
kasuwun lenggah wonten mriki, Pak. Ya persiapan kanca-kanca mburi monggo. Mas Joko Prasetyo ugi Mas Edi Kenceng ugi Bapak Supatah kasuwun minggah wonten ing panggung monggo.
Mas Joko Prasetyo miki Mas. Pak Edi. Bapak Suwata. Oh, boten. Oh iya, Pak Edi miki, Pak. Ya. Suatu apresiasi dari kami teman-teman Laras Ganindra mengucapkan banyak-banyak terima kasih bahwasannya sudah percaya dan juga berkenan kepada kami Laras Ganindra. Matur sembah sawun nuwun awit kapitadosanipun kawula sak kancatipun timbali paring panglipur dhateng Bapak Triyanto sak kulawarga. Matur sembah nuwun Bapak. Sudah diserahkan Mas Kaisang Putra Pangestu, semoga menjadi anak yang berguna untuk orang tua, agama dan juga negara. Mohon berjabat tangan Pak Edi, monggo. Matur sembah nuwun. Nggih, Pak Tendol matur sembah nuwun, Bu Iin, Dek Kaisang. Wah, muga-muga dadi bocah sing pinter ya, Le. Ya, nggih. Wonten mriki boleh, wonten mriko iki boleh. Oh nggih. Monggo-monggo Bapak nggih. Matur sembah sewu nuwun. Ya. Nggih, terima kasih. Ya. Ya, prakanca. Yo gaweane dientekke, gaweane dibacutke. Mas Kikek monggo. Wasama kabudal
Iya. Ganendra Jiwaka. Ganendra Jiwaka.
langsung nyengkrok ngono. Ayo. Wah iki tonge Lah, PCK iki lha. Lah nek umpama beat wong ngono to iki PCK lagi ngantek ngene aku ngantek. Kangelan. Cara terhibur. Ya. Saya sehat nggih Bu. Bu nikah sama Mbah Baut sehat. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kae ngopo kae Mbak Uti kae? Ya bahagia. Bahagia ini kepiye, Mbak? Wih, zaman ini ki iso guyu wis alhamdulillah. Lho, kok iso? Lho kanan kaya ngene. Lho. Bener, jane Kabeh do bener. munduh. Heeh. Iki asmane Mbak Uti, Mbak. Halo Mas. Mbah, halo Mbah. Wedok, wong Iki ayune wong wedok. Gusti Allah. Wedok. Halo. Iki wedok, iki wedok. Ya, Mbah Baut. Iki kang manggeni raganipun Mas Joko utawi Mas Gowong nika Mbah Uti. Ya, arepa ragane lanang ning sing manggon iki setri. Sopo mamimu? Mamiku mau Mamine pundi, Mbah? rambut. Diambil. Kayak sing marai aku bayaran 4 juta ki yo kan. Kok larang men lho. Wah, Mas Tri ki aku pertama 4 juta. Terus saiki kenake Let sak jam dihapus. ditarik. Ngapunten Mbah salah kirim. Sing di Pak Tri ki. Tenteni kok rabi meneh si Tri ki aku. Lah sing di Pak Tri ki sing di, Mbah? Yo. Ora. Oh, lek bubar wae ki Pak Tri melarikan diri ki. Ora ngono. Pak Tri gendane ngono kok. Kula nuwun Pak Tri. Ya. Nggih. Nggih, Mbah Baut. Iki Matur mau nuwun. Putri. Nggih. Asmanya Mbak siapa? Uti. Iya. Mbak Uti, iki Mbah Baut ki ganteng apa ora? Ganteng. Ganteng apa ora? Lur yo umpama kowe iki ngomong nek aku ganteng yo fitnah kok yo. Lah wong joret sapa? Jarot kuwi ganteng. Dora. Aku alhamdulillah kok ketemu sapa? Ketemu joret karo pendeng. Pendeng. Tur nuwun. Nah, Joret. wah, sikisa. Ngopo Ti? Bagaimana? Kok Put? gayam ngopo? Apa? Oke wong. Ya oke no, mirsani Tontonan kuwi kok kok. yo. Ya, mirsani Mbah Baut ki lho. Oh, Piye? No ya. ora aku wedok kaya ngene kok pene akeh. Ya oke Mbah apa iki padake. Iya ampun. Iya ngalah iki cara cewek tenan genah meteng dhisik. Lah wis. Oleh njeh. Lah wis pertawa-tawa ngene piye nyoh. Nyontek. Dicoba ana sing ganteng apa ora? Rasa mentel-mentel tawa-tawa nyoh. Biasa wae mosok ati sakit nyoh. Kuwi iki saking bungae ya, Mbah. Oh iya. Saking senenge. Disapa, halo. Halo. Omo, ana sing ganteng apa ora? Tak takoni. Iki. Iki lho. Iki lho ora ngerti nom-nomane kaya. Kan nek ketemu wis tuwa nom-nomane. Sip ya, Sip. kandhane. Jeging dalu Pak De. Ya. Lama. Mbak Uti. Nek ra Mbak Uti tak omongi. Nek ra nemu sing ganteng, engko sing ngambung Mbah Baut lho. Piye, Oh, diambung Mbah kepiye? Baut ya. Jajal Mbah Baut diambung. Lah kaya ngono kok. Alah Jebul ya rasane geleman kok. rasane ting klenyit ki sombong. Barang Jarine kasu teng ning klenyit. jok klenyit. Ya jarine teng klenyit kok Ti. Seneng ae. Terima apa ora? Nggih anu. Ki ya wangun kok nek kemayu ngono wae. Ya. Apa sing ndi sing mbok lirik sing ndi? Sing ndi? Parani kok. Parani ki wis sing ndi? Sing ndi paranono sing ndi paranono? Oh kowe ganteng. Yo diparani no. Diparani dituntun, diparani terus dituntun. Diparani dituntun ayo to. Ayo to. Keterangane padha bae ora menungso ora demit ki ya apa. Padha ya. Lah tak Padha. Weh, lah keterangane Oh kuwi ganteng.
Dijajar ke Mbah Baut jajal ganteng ndi? Uti, Rene, jajal nang Mbah Baut ganteng ndi? Ya wis to jajal ke Mbah Baut. Boleh yo wipi. Pakmu, aku dadi ngadeg, aku tak komen tak dadi nek entuk ngene iki. Aku sapa? Aku sapa? Aku iki utuh. Wis. Aku sapa? Aku Dunika. Ora mungkin dene kesurupan. Ya kepiye? Lah wis jam 09.00 kok kesurupan. Mau setengah 6 iki kesurupan. Jenengku sapa? Aku nek ngene iki gelem dadi, Pak. Bangane gorawor bawet terus bruwet kaya. Lah kok iso? Terangane ora Dimitra wong ya meng ya ora. Gumun aku ya. Yo. Pak Dukung ngapunten nggih Pak Dukung. Pak Dukung. Oh, kita Pak Dukung. Pak Dukung ya ampun. Wah. Walah Pak Nek iki Dukung. Pak Dukung. Nggih, nek niki. Nek iki Pak Care. Lah kok iso? Biasanya aku nek nyeluk Pak Dukung ki saking akrabe, arek nganti kok. Nggih, penak. Dan nek Pak Care, Ya, iya Mak. arek nganti rek. Carik tegese iki carik tegese Aku carik. arep pensiun dini ya. Ketimbang ora kajen dadi cari. Lho maksudnya arek nganti Pak Care. Pilih melu dadi lempe-lempe. LPMP. LPMP ya. LPMP. Lah ya Ora diwaca. lempe-lempe. Ojo diwaca, ojo. Lah aku meneng kono salaman karo cah bagus-bagus jebule cah kaken. KKN. KKN kok diwaca. KKN diwaca piye? Ojo diwaca kuwi singkatan. Lah gunane nulis kok ora diwaca? Loh, iya, Bisa bener. ngeli ki jatahe wong metu awake dhewe. Ya, Bener. urung metu lah nek metu ya niki kok tele-tele aku kok. Maksudnya ki nganti rampung nenten. Iya. Ya. Gara sing cedok kuat ki metu. Aku ora arep metu aku. Ya, berarti ki babat karo mak niki kan nganu lenggarian. Napa? Nyambut gawe. Oh, saiki. Lah kepiye to jare orang metu saiki? Bayaran itu ora harian iki Lah. nyambut gawe niki. Lah jare 4 juta mau. 4 juta kena dihapus lho kok. Bar kuwi terus ketoke nomorku diblokir marang karo Sitri iki. Si Dane kena piro? Iki jenengan ra pirsa to. Mbah Baut karo aku sowan Iya, rene. Kari cok-cokan iwak. Kok iso? Juragan iwak. Lah iki Udang. udang iwak lah iya. Komplit Iki pokoknya. termasuk apa ya Mas Tri nek ngene iki atal-atal apa bagaimana? Ya apa to atau Apa? Usah. Usah. Wah usal nek kok niku wis ora ngoler no. Lagi Lah apa meneh mong sadem usal kok ngene yukur ning jero. Mas Kaisang selamat. Ya. Mana ini Mas Kaisang mana Mas Kaisang? Mas Kaisang selamat. Selamat Halo ya, Mas Lek. Kaisang. Halo. Ya. Pokoke peling Gus ya. Oh Nurli ngompol, Mbah. Nurli ngompol. Lah ya kaya ngono kuwi nek tangki gegeden. Iki udu tangki. Lah, apa? Magicom. Oh iya. Kudu nek iki ibarat motor ki nek dislaki greng. Nah iki. Greng ngono nek ngono iki. Lah kuwi iki dom-adom apa kuwi? Andum jajan, Mak. Andum rezeki. Yo duret malah kira duret. Siap, kula manut kanca-kanca. Iki lagune sing dikersake saya mau tamasya tak kon ngewangi Jarot. Lah aku ora tau tamasya kok ya. Aku gur buruh. Mbok kok hidupku ki tertekan to tak pikir-pikir. Ayo Mas, kula manut garapane pripun? Kanca-kanca laras Galendra. Beca, beca,
Jeh menika panyuwunanipun Mbah Uti maknikan Mbah Baut. Iya, Jar. Lagine becak. Nggih. Lagi ngeten iki seratine Mbah Uti. Lune becak, kathek jenengan malah cemantel dugi mriku napa, Mbah? Kene mau lho keterak becak. Lah jenenge jatilan ya nek dadi ngojel lho, Mbah. Oh, lah ya tak kira ketabrak becak. Nah, matur sembah nuwun. Aduh. Ya ngalah. Masa. Becak. Apa? Aku kur dadi. Engkong. Pripun Mbah Uti pun aturaken lelagon? Onje maknikan Mbah Bahat. Ya, Oh, Baut. Oh, ndak bahat. Juratku tak gacok sesane. Kok ngene kok bahat lho. Mbah Baut typo. Iya. Mbah Baut. Mbak Baut ada lagunya. Apa? MBG Batal ganteng. Buah apa yang paling manis? Kayak kok ngono ki manis mendah anune cah tlutuhe. Ora kur manis kencing manis garane. Jepun aturaken lelagon nggih Mbah Baut. Nggih, lagune napa Mas Jarot? Mak Niken Sarintam. Sarintem. Mak Niken Sarintem. Coba dipanggil dong Mbah Uti 1 2 3 Mbah Uti gitu. Mbak Uti. Nah, sing sireng mriki 1 2 3. Ya, sing kana. Yo. Ono marem men, juragane kukut jaluk jajan. Ya, Mbah Baut menika pun aturaken lelagon. Oh, nggih, siap. Oh, nggih. Oh, Derek. Ya, pokoknya Monggo. jenengan sing langsung pirsa kali Mas Pendeng niki. Pendek. Nggih. Gimana sih lu Mbah Bahat? Ya. Baut. Tulisane nganggo kon maca Lah kan enek kepet-kepet kali maca kepet. Parah boleh. Aku sumu tak kepet. Kepet. Lah kan ya Pendeng. Pendek. Bandeng. Konco-konco laras Ganendra. Oh iya. Gongsone jenenge apa iki? Gongso laras. Gongso laras. Jos. Jos. Seragame apik, komplit, luar Gongso biasa. laras sing nyanyi ora laras. Mangga. Yo. Luar biasa garapanipun. Laras Ganendra bersama Mbah Baut dan Mak Niken Sarintem yo.
Sabar. Selah. Maniken karo Mbah Bot Ora kita. ora usah wedi. Selah, Bu. Ora usah wedi. Putumu arek golek sandang panas. Ora usah wedi. Golek wedi kok kowe iki melu mlaku. Ngeten iki Mbah jadilan ki Mbah. Nggih, Mas. Nggih alon-alon ndak keseruduk Mbah Bot mesake lho mak nek keseruduk semono budine iki mak. Ora kok dadi ramesan ngono mesake aku. Lah aku umpama ketabrak sing lho gedhi lho ora ilang aku. Nek ketabrak iki pripun Mbah? Waduh, Napa? Ayo, tabrakan Nur. ketoke urung ketabrak wis semaput. Alah, nggih matur sembah nuwun. Menika pun aturaken lagun malih napa pripun derek sak pendeng. Oh nggih. Lanjut wingking menika lelagonipun Oh ning mburi. Lanjut wingking iki. Dadi rencang-rencang ajeng pipis sedaya. Iki. Lanjut teng wingking iki piye, Mas? ya maksudnya iki lanjut saking wingking kanca-kanca lho Tak kira Mas. ki piagane arep uyuh kabeh. Lanjut teng wingking. Asmaku kumat ketekan dada. Andrani kok. Sing penting aku dhewe urip. Apa kowe ora kelingan Aku
Iya. Belondring, Opo belondring. kowe ra kelingan Sampun katur sak pendeng Mbak Amel. Sebenarnya kon bocah gunung. Nggih menika simbah pripun? Njaluk Kersanipun? blangkon. Oh, nyuwun blangkon. Ya. Aturipun nggih. Ugi kalau wau wonten panyuwunan Mas Oh, Doret. wonten pamundutan lagu. Bener Mas Doret. Jarot lho. Zamanut Mbah Daud. Mbah Daud itu salah jalurnya. Jarinya Mbak Bahat katanya Mbak Mbak Doret. Mbah Bahat kemana? Ke Iya. Poya? Oh, Enggak, Madeg enggak. Pawang. Ke Mawang. Wis, Madeg Sekarang mah dia Pawang. udah mawang sekarang. Oh, dia udah mah. mawang. Udah Mawang pinter. singa. Zeh, Ya. napa aturaken lagu Pambututannya wau menapa? sing simbahe sing katemben rawuh. Nggih. Oh nyuwun caping gunung. Oh, nggih. Sing nyanyi jare si Ul. Si Ul ki sing ndi aku yo ora ngerti. Si Ul. Heeh. Iki mbok anu ulah weling iki. Ular bersisik. Mbak Ya. Ul Uli napa pripun ingkang pun maksud? Mbak Ul. Oh Mbak Nurli. Ul. Oh Mbak Nurli. Ya. Monggo menika Mbak Nurli kasun jumeneng wonten Jaluk gumuk. caping gunung. Nek ada jejer turun penyuwin. Kok ya nemu to Nur. Sido ya nemu lah kalau Nur itu adalah jati dirimu. Nah, apa? Kari ngenai selang ngono wis marke Rucika. Anu kok, janjane Nurli biyen ngarep dadi loro. Ndak kok iso. Arep kembar. Neng. Ning bahane nanggung. Gek didadekno sitok dadine gegeden. Ngene nek dadi loro kan cilik-cilik kan. Barang didadekno sitok wah jumbo. Ya. Anu wonten Alteco mboten? Pak Alteco to Mbak. Gene Nurli dol. Ya. Ah, Ayo Ul. ya ul caping gunung Mas Kike. Nah, ayo, sampai saya ngancani aku. Ya full klasik monggo. Ulah beling. Ya. Bawa Mbak Nurli. Sandalnya copot. Aku, aku. Iya. Laras Kowe Gerindra. maju, aku mundur.
ingkang nyuwun sak pendeng. Oh si Mbah, Jenje, lagunipun saping ganang ya Mbah, monggo. Gunung. Mbah Baut. Lah ya kek jenenge piye cik mambu karo DJ kok ya Mbah cik trah kula. Diam kamu. Mula, apa Mbah? Napa Mbah? Ayo, oh nggih, nuwunku cao. Sepinten Mas? Semene. Sokoro bisa nyawa gunung bisa ora gila gede podo Jarak bisa. terima kasih Nuri Kasana. Iya. Laras Ganindra. Luar biasa Ibu. Sinden. Oh, sinden. Sinden. Sonden kepe tambah. Sinden. Monggo langsung deh. Syukur bisa. Matur nuwun Ibu, menika sinten Ibu? Bu Wasiah. Bu Ibu Wasiah. nek dipun sik Kagungan Jeh, kersa. Oh, jeh. alah. Ya, cepak ke cowok, cepak ke ditarik. Dimas. Iya. Mas Dimas.
Cemburu. Tak cabut nganti tekan oyot-oyote ben gampang anggonku ilangake tresnamu sing tuwuh ning atiku dadi siji ngoyot ning jero ati kepingin laleke angele koyo ngene esemu mung tansah ketoti sansaya ngadoi malah cedhake ati tresno iki saya kapati-pati bayang-bayang nalika ngomong sepisan tansah sumending ning ati ra bisa ilang ning candi prambanan cedhak patung roro congkrang sliramu janji sehidup semati kabar kadang baru sing tak ukir ning watu durung ilang koyo tresnaku durung ilang koyo tresnaku. Hoi! Dumateng Bapak Hamengku Gati, oh Pak Tri, sampun. Sampun. Ngopo to Dorit? Jurat. Durek. Yoi! Yuk yuk yoi! Ya. Sembuh. Oh urung. Tangane Pak. Sirai.
talan, mari talan. Siap, minggir. Iya. Awas, minggir. Pas. Iya. Opo iki? Apa? Gendinge apa? Jaluk getruk. Sopo? Ya buta. Buta sapa Predi ya.
Nyo. Nyo genti as. Ho, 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 ho. Nyo ayo turun. Ayo. Sesuk men dadi MC nyuli jurang. Yo. Wah. Iya.
ceng.